Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita nonton ini lagi panen bayam cabut. Kita jalan ke sana. Ini jalannya lewat pematang sawah. Galengan, nek wong Jawa itu nyebutnya galengan. Galengan seperti ini. Kita jalan ke sana ya. Jalannya kecil, hati-hati. Panen apa, Bu? Bayam cabut. Saoyote. Saoyote mengke dodokul melih niku. Niki mboten sing sisane niku. Cilik-cilike. Biasane sak iso rada gedhe nang Suloyo ta, Mas? Wis Suloyo. Pindom kok. Niki terus disadi teng pundi? Tepeken. Dipendhet bakul napa? Ngecer ke piyambak jenengan. Sak iket ngaten regi pinten? 3000. 3000. Saking jenengan. Napa teng pasar? Nggih. Tenggen. Dalem pripun? Ayam kan naik turun. Naik turun. Nek wis ning dhuwur aja gelem medhun. Ajane lancang. Pripun? Rego pasar apa Mas? Rego pasar. Oh, ini dicabuti. Kulo Magelang. Niki koncone niku. Nggih. Konco bakul. Nanem ngaten niki pinten dinten? Tergantung kesuburane, Mas. Nggih, niki pinten bulan niki? Satu bulan. Oh, satu bulan pun saged dipanen. Oh, sebulan menanam bayam sudah bisa dipanen sebulan tok. Bulan apa, Mas? Tapi diyu ben jenengan ben ngetop. Asmane sinten? Mboten sah disebutke. Ndak ngetop. Ndak ngetop. Wah, malah niki duite akeh iki. Lah iya. Ewonan nek ping akeh dadine akeh juga niku, Bu. Oke. Nggih. Ora genep. Nggih. Dalam? Nggih. Niki bayam berarti saking wiji, Bu. Nggih. Bijine disebar niku sewulan saged panen. Diurusin niku pripun? Oh, dimes, dipupuk. Dipupuk niki garingan, Bu, ora ana banyune, Bu. Mboten di Oh, disirami dilep juga. Ini tanaman bayam umur sebulan 25 hari sudah bisa panen. Sudah bisa dimakan 25 hari. Panen cepat nih. 25 hari wis dadi duit nih kayaknya, Bu. Dadi duit dari biji. Dalam? Mbak Yah Mejing.
Kalau mau nyari bayam hubungi Mbak Yah Mejing. Mbak Yah Mejing. Ini kok ombo banget Bu, dugi mereka Bu. Wah jenengan yo. Dalam? Oh ini sudah dua kali panen. Saya panenan pertama untuk berapa juta Bu? 1,5 juta. 25 hari 1,5 juta modalnya. Kathah niku pinten? Megawe 250. Napa? Biji 160 tambah 250, 300, 410. Modal 700 jadi 1,5 juta. Berarti 100% niku, Bu. Niki ora mandek rolasan sik, Bu. Ajeng wangsul. Lha mpun asal kathah? 100 bongkok. Oh. 100. Ini sesok mriki melih ngaten. Sehabise iki. Sehabise ini sudah dapat 100 bongkok. 100 bongkok pulang besok ke sini lagi. Engko sore ro neneh kok mau. Engko sore ro neneh. Oh, bedoli. Ini yang doyan sayur bayam, ini tanaman bayam. Mbak Yah Mejing. Kalau mau neh meh pulaan bayem. Ini di pinggir dalan iki Bu, langsung pinggir dalan. Ini di daerah Mejing Candi Mulyo Kabupaten Magelang. Berapa pun pas wong tahur iki Yah kabeh dadine milih sapa? Yah Yah. Oh. Asmane padha. Mbak Yah dan Mbak Yah. Rapopo ya Mas. Informasi. Nggih, informasi ini 25 hari sudah bisa panen. Modal 700.000 jadi 1.500. Wah, tenang Mbak Yah, ndak kurang ngapusi. Nggih. Ini alhamdulillah rezeki halal berkah. Manfaat. Kisangung ibadah. Niki tapi 1,5 juta niku pinten meter Bu? Luase tak lemahe. Hagen niki dhuwur kan ya. Wer wingi mboten pati ape Mas. Oh, hasilnya ora apik. Enten pripun Bu? Regane murah. Oh, regane murah. Nggih, nek larang ngoten yo. Nek larang regane oleh akeh. Ini harga bayam itu naik turun. Lho niku nek kesuwen mboten alum, Bu. Nanti dicuci. Dicuci kok dadi seger meneh. Dalam? Tak kasih ya, Mas. Apa-apa. Heh. Waduh kok malah. Malah sangoni bayam barang. Tak kersane lah. Nggih. Ini juragan bayem. Bos bayem ini. Jangan bayem, sambal terasi karo greh, wah sedep tenan Bu. Karo iwak greh, sambal terasi, tahu tempe, goreng anget. Le maem iso tanduk-tanduk Ibu. Menu sederhana, murah meriah, enak nikmat. Lha nika nandurne sing sakmono niki. Sik pundi? Loh niku dudu jagung, Bu. Lon. Niki jagung ta, Bu? Ah, mboten seniki. Sing luku nang sing ngisore wong arit niku. Wong ngisore wong arit niku. Niku tak sawuri neh niku. Lho niku jek urung tukul, Bu, kok jek putih ngoten? Jek tak sawuri jek 1 minggu. Baru 1 minggu. Ya. Wah, nandur luwih ombo meleh. Nggih, niku mangken bayam tukul jagung. Bayam setelah bayam nanti ganti jagung. Enggak ganti. Langsung. Bayam sama jagung. Oh, langsung di anuni jagung, bayam kali jagung. Langsung ngono, Mas. Sing kas lebar panen ke telo karo jagung teh sing
Kebun Telo. Waduh, ini jenengan itu tuan tanah to lemayo mbuh banget tandurane macam-macam. Tandurane macam-macam kok. Jenengan merendah ya. Telo sekilo pinten, Bu? 3.000. Telo napa niku? Sing kangge putil niku, Bu. Napa-napa? Nggih, putil kok nggih panen. Sing nggih telo pendem nggih panen. Telo telo pendem niku otela anu rambat. Rambat. Ha niku lamane bekas telo pendem sama jagung. Nggih. Lanjut, jagung. Sing sebelah sini. Itu jagung sama telo sama kacang panjang. Oh, kacang panjang. Bukan nasi jangan ope. Oh, waduh. Juragan mantep ini tanamannya macam-macam lemai ombo niki. Oh niki sewa. Oh. Toko nyewa. Alhamdulillah. Jadi isin. Ini juragan. Bayam ini panen bayam itu bayam mencabut umur 25 hari sudah bisa dipanen. 25 hari setelah biji disebar itu sudah bisa panen. Oke, sekian aja videonya. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.